Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa Ki Sentani yang selalu sehat dan berbahagia serta dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kami tim Ki Sentani sudah bertemu pada sore hari ini dengan Ki Sentani. Kami akan mencoba sekedar bincang-bincang terkait dengan hal-hal yang ya sebagian kita sudah mengerti, mungkin sebagian tidak, masalah-masalah yang berkaitan dengan dari kita sebagai orang Islam juga yang kadang menerima tamu, artinya mereka beralih dari non Islam ke Islam. Itu yang ingin saya tanyakan pada Ki Sentani. Mudah-mudahan para pemirsa sekalian itu nanti akan mencerna sekaligus, bukan sekali lagi bukan karena untuk didebatkan atau untuk salah paham atau gagal paham, tapi ini adalah sebuah pelajaran bagi kita semua. Terima kasih, Ki Sentani, sugeng sonten. Sugeng sonten nggih. Sugeng sonten. Sehat, Ki? Sehat, alhamdulillah. Raharjo, Ki. Raharjo, Amin. raharjo. Amin, amin, amin. Raharjo. Nggih. Raharjo, Ger. Amin, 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 Ki. Jagat Dewa Bathara. Ki, niki ngapunten, Ki. Sekedar ya bincang-bincang terkait dengan masalah-masalah yang kadang saya sendiri kurang begitu apa nggih, Ki? Ya jelas tapi kurang jelas terkait dengan ini, Ki. Mu'alaf, Ki. Mu'alaf. Mu'alaf. Artinya mu'alaf itu kan mereka yang punya keyakinan agama nama agama tertentu, Ki. Mungkin dari non Islam ke Islam itu kan mu'alaf, Ki. Ya. Nggih lah, menawi dari Islam nanti kok ke lain Islam itu kok malah murtad. Lah, ini tinjauan Ki Sentani itu seperti apa, Ki? Kok seperti wong sama-sama itu kan dari semua dari Allah, Ki. Dari Allah untuk nama agama A, nama agama B, nama agama C kan kados niku, Ki. Dan iki kula nyuwun pangertosan panjenengan untuk dibedarke terkait dengan masalah mu'alaf niku, Ki. Ngene yo, Ger. Sadurunge pitakonane sira tak jawab, ingsun weneh ilmu dumateng panjenengan, Ger. Yo kanggo sangu laku urip, Amin, amin, amin. Nggo pengiling-iling manungsa kuwi sakjatine, Ger. Sapa kang bener bakal ketenger. Diling-iling, Ger. Nggih. Sapa ala bakal ketara. Sapa nyilih bakal ngolehake. Sapa utang bakal nyaur. Sapa nandur bakal ngunduh. Ki dieling-eling, Ger. Dieling-eling nggo sangu urip. Nggih. Men sira uripe kuwi teliti ngati-ati. Nggih. Men teliti ngati-ati. Menungso bakal kabeh bakal ngunduh wohing pakarti, Ger. Mula nek sira laku urip, nandura kang becik men Amin. besok ana ing alam kelanggengan ya bakal menikmati kebecikan iku, Ger. Amin, amin. Ngono ya, Ger, ya. Nggih. Dieling-eling. Amin. Lah, iki tak bedar tentang mualaf, Ger. Nggih, mualaf. Oh, mualaf iku sakjatine bahasa filsafat, Ger. Ger. Mualaf iku bahasa filsafat. Mula sumbere bahasa kuwi ya saka filsafat, ora kena filsafat dibantah. Nek mbantah filsafat padha karo mbantah bahasa. Nek ora seneng karo filsafat padha wae ora seneng karo bahasa. Nek ora seneng karo bahasa, hidup jangan berbahasa. Jadilah orang gagu, paham gak? Kuwi ngono, Ger. Mualaf ya, Ger. Nggih. Mualaf saka tak delok saka filsafat kajawen, Ger. Mu Iku sira. A kuwi ati, Nger. Lap kuwi gelap. Mualaf iku sakwijine menungso yang dalam keadaan gelap, Nger. Paham panjenengan? Gelape ngene, Nger. Jarene pindah agama nanging ora weruh wujude agama. Ayo dicerna. Kenang apa pindah agama? Agamane sira kenang apa kok sira iku pindah? Apa agamane panjenengan ora betahi? Ora betahine nang endi? Lah apa agamane sira ora apik? Ora apike nang endi? Apa agamane sira iku kurang pas? Kurang pase nang endi? Apa agamane sira ora apik? Ora apike wujude nang endi? Tegese pindah, jare pindah agama nanging ora weruh wujude agama. Apa agama wujud? Wujud sakjatine. Sebab bahasane agama iku wis wola-wali, agama kuwi dipeluk. Dipeluk kuwi wujud. Kalau diyakini gaib. Lah pindah agama dari agama yang satu ke agama yang lain, agama yang satu wujudnya seperti apa, yang lain wujudnya seperti apa. Lah wong sing pindah agama iku jenenge mualaf, nggih. Mu kuwi sira, aku kuwi ati, lap kuwi gelap. Wong mualaf kuwi sing atine gelap. Jare pindah agama nanging ora weruh wujude agama. Ora weruh rak gelap, nggih. Bisane ora weruh rak gelap. Kuwi kaya ngono sakjatine, nggih. Yang memualafkan orang, yang memualafkan orang juga enggak tahu wujudnya agama. Contoh, panjenengan dari Kristen tak jak mualaf aring Islam, pindah agama. Aku dhewe ngejak ora weruh wujude agama. Nanging wis ngai hukum. Nek kading Kristen aring Islam jare mualaf, Islam aring Kristen jare murtad. Iki hukum lho, Ger. Nanging urung weruh wujude, urung weruh artine wis ngai hukum. Ra ora masuk akal, Ger. Nggih. Kuwi jenenge detektor, Ger. Ngerti artine detektor jenengan? Filsafate detektor, de itu ide, tak itu otak, tor itu kotor. Itu kerjaannya orang-orang yang otaknya kotor, Ger. Sangat mudah mengeklaim, paham? Monopoli iku sak benere. Nek kading Islam ke Kristen, kading Islam, kading Kristen ke Islam, kuwi jenenge dudu pindah agama, Ger. Pindah jenenge agama, paham? Pindah jenenge agama. Pindah jenenge agama. Tapi kok anu iki pindah alasane nopo ta, yang tahu kan mereka yang pindah iki, tapi tah kok kados wau ki matur apa mboten sae, apa mboten pas kan niku. Lah kaya kuwi. Ora saene nang endi? Wong wujude be ora weruh. Wujude agama be ora weruh nanging pindah agama. Lah terus kepiye, Nger? Ora masuk nalar, Nger. Sampan pindah rumah dari rumah satu ke rumah yang lain. Karena sampan tahu ini rumah kurang baik, ini rumah bagus. Ana wujud omahe. Omahe iku ana wujude tegese. Lah tapi nek pindah agama, agama yang satu dengan yang lain, yang satu wujudnya kayak apa, yang lain wujudnya kayak apa. Kalau yang satu tidak tahu wujudnya, yang lain tidak tahu wujudnya. Lah ini yang namanya mualaf. Mu kuwi sira, aku kuwi ati, lap kuwi gelap. Peteng, ora weruh tegese. Ora weruh nanging pindah. Lah pindahe arep ngendi, Ger? Wong ora weruh. Ayo aku tak takon. Nggih. Ra angel gen kuwi. Sebab agama kuwi ana wujude. Agama Islam, agama Kristen, Islam, Kristen, Hindu, Buddha kuwi dudu agama, Ngger. Nanging jenenge agama. Jenenge agama. Wis wala-wali. Ingsun ngomong. Ya agama ana wujude dhewe, Islam ana wujude dhewe, umat Islam ana wujude dhewe. Masing-masing punya wujud iku. Punya wujud. Wujude agama kaya apa, sifate kaya apa, wujude Islam kaya apa, sifate Islam kaya apa, wujude umat Islam kaya apa, sifate umat Islam kaya apa. Sing teliti. Iki urusan agama lho, Ger. Aja main-main. Sebab agama kuwi urusane akhirat, Ger. Sira ingsun nek wis bali ana akhirat, wis ora bisa bali ana alam dunia, Ger. Mula nek bab agama ora ngati-ati, cilaka. Hati-hati tur teliti. Teliti. Lah mula wong sing mualaf kae sakjatine manungsa kang atine gelap. Jare pindah agama nanging ora weruh wujude agama. Lah terus pindahe arep ngendi, Ger? Kalau dari Islam ke Kristen, dari Kristen ke Islam, iki jenenge pindah jenenge agama, Ger. Pindah jeneng. Ora pindah agama. Kuwi kaya ngono sakjatine. Kabeh iku mau ya sumbere agama. Sumbernya agama, agama itu satu wujudnya. Hanya namanya yang berbeda-beda. Namanya yang berbeda-beda. Bis Garuda, bis Garuda, Garuda kuwi jenenge bis. Dudu bis. Sifatnya Garuda ya beda. Nek Garuda kuwi bisa mabur, bis ora iso mabur. Gamblang ya. Itu seperti itu gambarnya, seperti agama Islam. Islam kuwi dudu agama, jenenge agama. Wujude Islam ya ana, sifate Islam ya ana, sempurnane Islam ya ana. Wujude agama ya ana. Sifate agama ya ana, sempurnane agama ya ana. Aja nganti salah kaprah, Ger. Takono kae karo mualaf. Apa alasane pindah agama? Aku pengin ngerti. Agamane dhewe kenang apa? Pindah marang agama liya. Agamane dhewe wujude kaya apa? Pindah marang agama liya wujude kaya apa? Takokno ora bakal ngerti, Ger. Itu orang yang gelap artinya. Orang yang gelap. Wong sing peteng. Peteng atine tegese. Ayo dicerna. Nek pancen iki di YouTube-ake di konten, sentani. Tak jabarake kuwi mualaf. Mu kuwi sira, aku kuwi ati lap kuwi gelap. Wong mualaf kuwi kang atine gelap. Pindah agama nanging ora weruh wujude agama, iku namanya gelap. Peteng ora weruh tegese. Nggih, terus kan permasalahannya itu kan kalau dari Kristen ke Islam kok itu mualaf, tahu ya, tapi dari Islam menawi wonten sing ke Kristen kok malah dinamai dengan murtad. Murtad. Lah iku kan gondeli, Ger. Gondeli tegese. Islame men wutuh aja nganti metu, yen bisa men oleh kading jaba, paham, Ger? Ya politik sajatine iku. Lah wong sing mualafake wae ora weruh wujude agama kok. Itu yang memualafkan orang. Katanya ribuan orang saya mualafkan dari agama Kristen ke Islam. Coba agama bentuknya seperti apa, wujudnya seperti apa, mengajak pindah agama itu. Ora bakal ngerti kan. Grobyok ora weruh rembug tegese. Salah kaprah, bener ora lumrah tegese. Kuwi sakjatine politik lho, Ger, kuwi, Ger. Kenapa dari Islam kalau ke Kristen dianggap murtad? Mening nang Islam kuwi aja nganti metu. Ditakut-takuti jenenge. Kenapa dari Kristen masuk ke Islam mualaf? Men kading agama liya iku padha mlebu mrunu tegese, Ger. Lah kalau memang penyebaran agama yang murni, apa untungnya? Wong mereka masuk neraka, saya tidak ikut panas. Mereka masuk surga, saya tidak merasakan nikmatnya. Disebarkan secara fair. Mereka percaya, saya tidak untung, tidak percaya saya tidak rugi. Ini loh kebenaran seperti ini. Tidak boleh pakai iming-iming atau tidak boleh pakai paksaan. Ini loh kebenaran. Nek sira nglakoni kaya iki besok nang kono kaya piye? Nek sira nglakoni kaya iki besok nang kono kaya piye? Iki kebenaran ajaran ning agama iki. Wong agama iku tidak membebani, Ger. Sipate agama ku ora membebani. Ora ana syarat-syarat yang mlebu agama, ora ana. Rukun agama ana pira, ora ana. Sebab agama itu murni, tidak membebani. Nggak ada persyaratan masuk agama. Tidak ada rukun juga atau Tidak ada. apa Ki. Yang ada cuma nama agama itu yang memberikan rukun-rukun, Ki. Terus rukun Islam. Nah, seperti itu. Rukun mungkin di Nasrani ada aturan demikian juga. Nah. Mulane syahadat, salat, zakat, poso, haji adanya pada rukun Islam. Tidak berani masuk ke rukun agama. Berani tidak kira-kira dimasukkan ke rukun agama? Enggak berani. Karena agama tidak membebani. Dan agama tidak ada indikasi menguntungkan. Artinya mengambil keuntungan dari umat tidak ada. Agama itu menguntungkan umat, tidak membebani umat. Agama berarti harus menguntungkan umat gitu. Ya seperti itu. Tidak membebani umat. Tidak membebani Sehingga umat. umat itu merasa terbebani. Nah, seperti itu. Jadi beragama itu ya wajib, tapi tidak dipaksa. Tidak dipaksa. Wajib tapi tidak dipaksa. Seperti itu. Karena apa? Kalau tidak beragama ya resikonya sendiri nanti. Di hadapan Allah, bukan di hadapan manusia. Karena itu urusan pribadi gitu. Nah, urusan pribadine ingsun dumateng Gusti. Nah, rukun Islam yang ada 5 itu ya ada yang diuntungkan dari rukun Islam itu. Ada yang diuntungkan dari rukun Islam. Yang menguntungkan ya yang rukun Islam yang kelima. Yang diuntungkan rukun Islam yang kelima siapa? Mestinya mereka-mereka harus tahu. Tanpa dijelaskan secara Nggak jelas usah itu. Dijelaskan, harus tahu. Kalau ada indikasi menguntungkan, cari keuntungan itu politik. Kalau Islam tidak ada, Islam tidak ada agama itu mencari keuntungan. Nggak ada. Kalau agama itu menguntungkan bagi umat, untung di dunia maupun di akhirat. Kalau ada indikasi mencari keuntungan itu politik, mutlak. Kalau agama tidak mencari keuntungan. Seperti itu. Nggak ada rukun agama. Nggak ada syarat-syarat masuk agama. Nggak ada. Manusia lahir dari rahimnya Kanjeng Ibu itu sudah dibawahi agama oleh Allah sebenarnya. Tinggal manusianya tahu ndak? Digawani agama, digawani tuntunan kan, digawani ajaran kan. Cuman bisa ndak mencari? Bisa ndak menggali itu? Itu seperti itu. Islam agama yang paling sempurna. Kapan Allah menyempurnakan Islam? Saya mau nanya. Ayo, pada tahu nggak mereka-mereka kira-kira? Lah, mungkin begitu, Ki, orang-orang non Islam masuk ke Islam atau menjadi mualaf itu karena mereka beranggapan bahwa Islam itu kan yang paling sempurna, tapi ternyata Islam itu siapa yang menyempurnakan ini? Iya, Allah menyempurnakan Islam. Islam disempurnakan oleh Allah pada saat apa Allah menyempurnakan Islam? Ayo, mereka-mereka tahu enggak kira-kira? Sentani mau nanya. Yang menyempurnakan Islam itu bukan umat Islam. Yang menyempurnakan Islam itu Allah, paham? Ayo umat Islam, dijawab. Kapan Allah menyempurnakan Islam? Pada saat apa Allah menyempurnakan Islam? Sentani tahu. Lewat apa Ki Sentani? Lewat ilmu. Ilmu-ilmu bagaimana Sentani? Lewat makrifat, paham enggak? Kalau enggak makrifat enggak tahu. Allah menyempurnakan Islam. Yang menyempurnakan Islam itu Allah, bukan umat Islam. Agama Islam, umat Islam. Jangan salah. Agama Islam, umat Islam. Umat Islam. Sebelum ada Adam itu sudah ada Islam. Sebelum ada manusia itu sudah ada Islam. Bagaimana manusia bisa menyempurnakan Islam? Wong belum ada Adam aja udah ada Islam. Lebih duluan. Lah yang ngono ke. Kapan Allah menyempurnakan Islam? Ayo dijawab. Tanyakan itu sama Habib, sama Habaib. Kenapa Islam sempurna? Yang menyempurnakan Islam itu siapa? Kapan Allah menyempurnakan Islam? Harus dicari itu, digali. Ora setahun 2 tahun, ger, gali kuwi, ger. Nek ora turune kemulan ilmu, turune bantalan ilmu, ora bakal weruh, ger. Nggak mudah. Islam paling sempurna, betul. Islam memang sempurna. Islam memang sempurna, Islamnya memang sempurna. Tapi umat Islamnya, saya mau nanya, umat Islamnya yang sempurna enggak kira-kira? Belum tentu sempurna, gitu. Ya Bahkan iya, tidak Rob. Sempurna mungkin. Bahkan bisa jadi enggak sempurna. Islam sempurna, sempurna. Sentani mengakui. Bahkan Haikul Yakin Sentani mengakui bahwa Islam sempurna. Tapi yang saya tanyakan, umat Islamnya sempurna enggak kira-kira? Ayo, saya mau nanya. Umat Islam itu Islam, tapi Islam belum tentu umat Islam. Umat Islam, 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 tapi Islam belum tentu umat Islam. Islam belum tentu umat Islam. Ya, bisa enggak pencerna bahasa Sentani? Aku ingin ngerti. Ayo. Oke. Saya ingin ngerti. Kembali karo mualaf, ger. Men padha gamblang mualaf kuwi apa? Mualaf kuwi mu kuwi sira. Aku ati lap kuwi gelap. Mualaf kuwi sakwijine menungso kang hatinya gelap. Dari pindah agama nanging ora weruh wujude agama. Kenapa ora weruh? Karena gelap. Nek weruh ora pindah, Ger. Paham? Nek kading Kristen maring Islam ku jenenge ora pindah agama, pindah jenenge agama, paham? Harus jelas itu, harus tahu itu. Ki bahasa ilmu, Ger. Dudu bahasa warung. Berarti nek agama kan, wong agama kan satu nggih, Ki. Agama kuwi wujude padha. Jenenge beda-beda. Sumbere ya kading agama, agama Islam, agama Kristen, agama Hindu, agama Buddha. Sumbere agama. Agama itu satu, wujudnya satu. Tapi sayangnya apa? Mereka mereka tahu agama, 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 tapi bentuk wujudnya agama nggak ngerti, Ger. Salah kaprah iku nang kono, Ger. Islam sempurna, Islam sempurna. Yo Islam ya sempurna. Yang membedakan mungkin pada tuntunannya nopo, Ki? Tuntunan Kristen demikian, tuntunan Islam kan demikian. Hukum-hukumnya, Ger. Hukum-hukumnya, nggih, hukum-hukumnya. Hukum-hukumnya yang ada perselisihan itu hukum-hukumnya. Yang sedikit ada perselisihan. Tapi yang ajaran agama padha sakjatine. Ajaran agama kuwi siji padha. Padha sakjatine. Mung hukumnya sing menungso padha ngarang dhewe tegese. Maka kan pemerintah atau negara kan memberikan harus betul-betul ada toleransi itu kan untuk mencegah permasalahan hukum-hukum yang berbeda gitu. Nah, hukumnya yang berselisihan itu ben hukum. Terjaga kados kula riyen matur niku mungkin terjaga tri kerukunane agama gitu. Nang Islam nek asu, anjing di klaim hukumnya najis. Ya ra? Nggih. Nang Kristen ora apa-apa. Nah, itu selisihnya pada hukum. Sak bener ajarannya padha, Ger. Wujude agama ya padha, ajarannya ya padha. Hukumnya yang selisih. Karena hukum itu bisa dikarang oleh manusia. Untuk kepentingan manusia Ya juga. Untuk kepentingan itu sebenarnya. Untuk kepentingan pribadi atau golongan, kelompok. Jadi tercemar oleh politik tegese. Kalau hukum sudah tercemari oleh politik, ya seperti itu. Akhirnya nggak murni. Kuwi kaya ngono, Ger. Dadi aja salah dicerna baik-baik. Agama ya ana wujude, Islam ana wujude, umat Islam ana wujude. Agama Islam, umat Islam. Ini punya sifat sendiri-sendiri ini. Jangan salah. Ya, termasuk berarti kan agama Kristen, umat Kristen juga wonten wujude piyambak. Iya ra. Ana wujude. Ya ana ajarane padha ae. Cuman hukumnya yang selisih itu hukum. Hukum yang diselisihkan. Contoh, orang Islam daging babi tidak boleh dimakan, hukumnya haram. Tapi ada agama lain yang babi itu nggak haram, nggak diharamkan. Berarti hanya dihukum yang beda. Nah, hukum itu yang ngarang sendiri sebenarnya. Ngarang sendiri. Tapi ada yang soheh, ada yang tidak soheh seperti itu. Yang dipakai ya pas kebenaran yang soheh. Seperti itu. Monggo Ki, kare di anu Ki, tunjuk. Iya, kan. Ini sekedar apa Ki ya, men ngangsu kawruh, men tambah apa namanya pengalaman. Artinya wong ini kan ilmu iki. Ilmu, ilmu kan. Nggih Ki, niku mawon riyen, kersane mangke mipil ben gamblang ki. Mulane Sentani wanti-wanti kok, Ger. Aja dadi mualaf. Mualaf ku sak wijine menungso kang hatinya gelap. Amin, amin. Ning tak kuwatirake gelap dunia akhirat, Ger. Ning tak kuwatirake Nggih. kuwi ngono, Ger, ya. Nggih. Matur nuwun Ki, matur nuwun Ki. Iya, Ger, padha-padha, Ger. Ilmunya Ki, nggih. Heeh, andum selamat ya, Ger. Amin. Andum Amin, selamat. Amin. Andum selamat. Assalamualaikum Ki. Waalaikumsalam, Ger.